Jepek. Sing marai rame. Jemek lho iki. Engko panggodane katresnan sak pupuh apa rong pupuh lho. Rong pupuh 50. Gen marem. 50 rong pupuh. Oh ngono, siap. Mong jalaran berpisah. Seneng toh? Heeh. Tak sebut barang siapmu. Gua aja lali janji prasastiamu. Rasaku kang satu. Atap terus ngrenggali jiwaku.
dadi panglong tanpa obat pedang inoso apa menjadi beda biyen apa saiki diramu saleh sapa biyen tresno saiki kok ya wong ayu kok aja bingung ya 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 kaya wong kelangan beda gelek-gelek wekasane urung sesuk jane Karanganyar ya wis Mas wis rasa delok oke. Lorenza Anil Ijam kok Tak kira nih Jemel lho ki.